Apa? Ora udan. Kleru bengok. Iya iya sik to. Iki nuruti permintaan saking ingkang kagungan dalem. Jan elok sanget lho. Mok nggone mlebas. Duh. Beda cah iki. Sabar tak golek. Kangen kotan po mong sliramu kang dadi lang-lang ing ati wis lawas anggonku nunggu nanging ngamung engko keturun kabeh kan iki Dem. Ndah, ngono lho. Iso bawa kabeh. Wicik sehat mumbungan. Maksudnya iki kurang mendem doa ngono lho kok. Dirungokne penak-penak. Biasa kasar ngrungokne kuku. Rusak kok. Lek lambe sutra ini biasanya penak. Iya. Iya. Sutra nanti Mas? Amin dicek jembatan Bangle. Oh ngono. Awar kethek saiki nek Ngono. kethek. Oh iya iya. Kuwi penjagane Diki barang saiki penggunine ngono. Tak kira sing sing mampir kono. Lah wis kok digusur kono wisan. Wis digusur wisan. Pindah kono ya. Pindah jembatan Bangle. Saiki Mas. Neno Ngeli ngono rikala dina buka kok mau nambar ganti uli to Pak. Heeh Mas, sak gardane. Uline nyar. Nyar. Wis bar suwira tanggapan ganti uli pisan banter. Tak servisne pisan iki Mang. Jos. Iya, pan bele lho ya aja lali. Du pedhot Lho tas pedhot Mang tak sak ganti ki Mang. aja koklok kaya ada mesine gone gotri kae Mang. Padahal tanggapane sik engkol-engkol. Sliramu nate ngandika tresno lahir terus
alhamdulillah wong ayu. Bengi iki dhewe iso paring panglipur, iso menghibur warga. Warga ndi to kene iki? Lho. Kauman, Mas. Kali Kali Tumpang. Tumpang. Kauman. Nggih, Kauman. Ya, tolong aku. Itu cah iki, jeneng mek kali kotang jare. Ya. Pedot enggak Ki iki, Mas? Ya, ajake orang kena tapi. Tak gandeng ya. Ya. Mong sliramu kang den kunengan panjroning atiku asepmu kang regani dadi usahane aku kang nandang bronto lelanono jagat mereka sliramu bangsa gede renteng kaya Tondo teping prasno sinak senku mong ngagarin mandung atiku kang uyung yen tanggem hanglayo hello